Wahyu kaya roman jri dewa hewe yang piang lantai rosang ragu kalau begini wah opa ngabot dumoro sarari nongang baik tak seruning wono telokin wah ngabot dumoro busana mirokan jadini kartika buka sing enak tak seruning jagat dengan sisih pulang topon ayo kerem mas pantak oleh nomangin jamu yuk kerem lah itu lololi ya satrio nih wahai mengkir watem darah saya ono teman gue sirora bakal mundur sejangkah kalau ora bakal mundur sejuil tanding nama tidak mungkin kalau satrio was nah hop lo ho hop jos lo hika lo hop ya
muntir wetenge rasa kancangan saya kepingin bae nikmati sego mati kawan-kawan lintang rasine dale kawor maneh mandikan rasi dale pompa kuluk godhong kates lembaran dipangan esok matuk mangan sinan ngantuk dipangan wengi-wengi saka kate ora maya Mas Narko
Sari budaya, kata-kata sari budaya. Kata sari. Oh.
tak tatike mawaraku tak arase mawaraku karo taliling yen moju sumanding uluku merinding mawaraku cah ayu amani ing atiku mawar kuning sumping yo barang anyati jamber mawangi ayo der royok ayo diripok bareng bangsa nah iki tak buji kok barangnya yang ngamuk maju bareng-bareng cilik-cilik kok mikir wah kalau iya Komandang Makarya abad Narasati dewa-dewa budaya cancut tali mondo abangun budaya wis kapara nyata para latya amangasah jurit komandang Makarya abad Narasati dewa-dewa budaya cancut tali mondo abangun budaya ayo mas dimintarake legit saya mas aku nyuwun sira nyuwun apa kira aku nyuwun makan manwah jaluk apa aku jaluk kepangingan gondarum mana
Mas Kayen, tolong syuting goblok besok pakai goblok. Goblok. Iki goblok budaya. Oh, iso delok. Apa itu?
nganggo senang yo jalan sing ati-ati